Jadi aku iki mang nang omah ya. Omahku ku lawange tak tutup rapet. Krungu ono swara pengumuman. Rada sayut-sayut lah rada adoh. Innalillahi, oh gak innalillahi langsung. Ini sih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kau langgar rupane. Sama itu kau langgar ya. Nah, kan ngumumno nganggo pengeras suara. Wong-wong kan padha omahe dhewe. Ngene ku dibaleni maneh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, kan sing nyauri. Wong ndok omahe dhewe kan kan sing nyauri yo dene langgar ya ngumumno. Kan sing nyauri, gak krungu wong nyauri salame. Dibaleni maneh. Assalamualaikum sampai ping 3. Dadi sampai ping 3 ya nek salam iku. Terus mari ngono. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Iku ya wong meneng ae wong nang omahe dhewe gak krungu. Baleni maneh. Innalillahi mundak banter. Sing ketiga maneh. Innalillahi aku ngene. Ya lapo dibaleni sampai ping 3 ping 3. Wong lak yo gak krungu sih nang omahku. Mau nyaurana nang omah nyauti kan yo gak krungu sing ngumumno ning langgar ya. Ono critane tak rungokno ya. Tak rungokno tibake pengumuman wong meninggal. Wong meninggal tonggoku, beda RT tapi beda RT. Aku RT 8, iku sing meninggal RT 7. Terus mari ngono. Kok tiba-tiba pengumuman meninggal ya, aku yang gumun. Kok mendadak ono beritane ya, gak krungu berita sadurunge lara tapi mendadak kono. Wong pirang dina wengi ya sik ketemu wong iku ya. Terus aku ngene, heran. Wong ki lak biasa liwat-liwat kene sih. Aku heran kok moro-moro mati. Wong biasane gak mati. Gumun aku.